Para rawuh hadirin kami nulya maidatul hasanah ingkang angka kalih badhe kawedhar dening panjenenganipun Habib Mustafa bin Muhammad Al Idrus dipun sambung kalih doa lajeng mangke doa ikhtitam dipun waos dening panjenenganipun Hadratul Mukarram Romo Kyai Muhammad Faqih. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken sumangga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa alaikunna wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastarshidu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu allahumma ya allah nusalli wa nusallim wa nukarrim ala sayyidil wujud sayyidina wa maulana muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين وتابعين تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام وأتنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يسوى لنا يوم زحام semoga duduk kita penuh berkah semoga duduk kita jadi tebusan salah dan dosa semoga duduk kita sebagai gambaran bahwa kita cinta kepada para ulama, para kiai, yang itu adalah gambaran cinta kepada Kanjeng Nabi itu sendiri. Cinta kepada Kanjeng Nabi banyak cara, saudara. Menyebut-nyebut namanya dengan salawat, itu sudah diabadikan dalam Al-Quran, diterangkan oleh para ulama, para kiai. Tapi saudara jangan salah, cinta dengan Nabi hanya salawat saja, tidak mengikuti ajarannya dan juga sekaligus mencintai penerus-penerusnya, para ulama, para kiai. Hadirin, hadirat, atabakumullah, para alim, para ulama, para kiai, para ustadz, para pejabat, para habaib, semua yang dimuliakan Allah, utaminipun Kiai Haji Gus. Lek Gus iku nom terus. Mboten, mboten. Lek Gus iku lak nom terus ya. Kula pertama kenal kali Gus Bet niku nggih nyeluki Gus Bet. Niku dal Yai Fakih tasik gesang dereng sepuh. Dadi Gus Pet nggih sik enom. Tapi wis kadung Gus. Abahe wis ya Allah. Insyaallah teng surga iki sedaya iki tiyang-tiyang sae insyaallah. Tapi tetep Gus tok wis sampe tuwa Gus berarti enom terus. Masyaallah. Kiai Ubaidillah Fakih. Kiai Haji Ali Marzuki. Gus Ali. Masyaallah. Kiai Haji, iya Gus kape ya, Gus Munggu, iya nom pisan. Kiai Haji Gus Abdurrahman, bagi Kiai Haji Gus Maksum, iku seneng tok, kena sumpek ya sampe lagi pingin telok pun kena sumpek ya Gus Maksum. Nggih. Kalau saya iling bin sih, itik-itik cili, kelen kamare. Kamar apa Gus Yai Fakih? Yai Fakih sakit, mboten enten tamu sing kantuk melebet, kula dilebetake Gus Jam. Tasik gesang Allah, Allah yarhamu. Dilebetake liwat wingking. Wingking itu pondok putri. Dengan Gus Jam, bib, dingklu, agak wedok, yoyo. Kula cek iling asal. Gus Jam itu anu, senengan guyon. Gak suwe mati, mbok kaken guyon iku mak cepet mati kok ya gak paham. Tapi Gus Maksum panjang umur. Kula pijeti Yai Fakih. Dadi sampean cek ngerti wisan aja tapi terus Habib dipijeti. Habib yo ngijeti wong Jawa bareng rek. Iku saiki rewame karepe dhewe to. Yo Habib iki menang-menangan terus sapa aku kalah terus. Wong bojo kula nggih wong Jawa. Gak ono wong wani ambek aku ya bojoku ya wani. Teko terlambat di pendeli ya gue. Teko dia ya. Iya teko ngaji dobel. Kok suwe ya tapi. Ngono itu ya. Ya kalah gue.
Mangga saya hebat-hebat kiai, saya hebat-hebat ya, Pip. Salah lah dibujuk. Alah, pemane polisi. Ya. Polisi jenderal-jenderal iki lek ketemu kali iku lho. Wah, gua gawe koyo yo-yo. Barang oleh WA tekan bojone. Pip, saya pamit dulu, Pip. Apa? Komandan. Jenderal nang jowo, nang jowo, lek njero omah tadi kopral. Kiai ku yo, tapi yo diomongno wong. Kiai ku yo ngono, cok omong kiai. Saudara, saudara. Gaya nang omah tadi antri. Masya Allah. Tahu enten kiai. Salah ngomong ambek bojone. Bojone gregeten. Ngomongi salah. Ngomongi ngeten. Makane kanggo wong sing duwe nasab iki. Dadi kangge kula kembak iki, kang kula ki ambak. Aja gumedhi. Lek kena apese bar. Iki ana kiai nasabe dhuwur, Pak. Warai kiai hebat-hebat. Ngene iku lambene keceplosan, Pak. Ya jenenge keceplosan. Ngomong ambek bojone ngene, Gus. Kon niku tak kandhani. Kon iku wong biasa. Untung tak rabi aku. Dadi punyai tanganmu diambungi wong. Umpama dirabi wong biasa, gak ana sing ngambungi tanganmu. Ra ono sing ngrekeni awakmu. Lho, wong biasa kok dirabi kiai kan dadi punyai. Anake bakal rujak. Dikawin kiai, dadi punyai kok. Layak ro walayak to kok arek imriti barang. Ikroe gak tahu kok, cuma ayu. Ya. Rezeki rek. Dikawin kiai dadi punyai. Sing njaluk donga akeh wis. Lho ngoten niku. Kiai ini salah ngucap. Umpama kon gak tarapi. Awakmu ora sapa-sapa. Gak ono sing ngurmati awakmu. Nggih jane wong leres omongane. Cuma kan gelakno, Pak. Ada omongan benar tapi jangan diucapkan. Itu menyakitkan. Kon iku wong Jawa, ojo macam-macam. Gak enak iku, Pak. Ya Jawa ya Jawa, gak usah kon ucap. Ono wong pembantu. Kamu ini pembantu. Gak enak. Walaupun benar. Tidak semua yang benar harus diucapkan. Kadang-kadang yang benar bermasalah juga. Contoh, sampai melakukan ngalun-alun. Kita uang lanang, tonggo sampean Pak Kaji. Ngobrol ambil uang wedok. Sampean mulai ketemu Bu Juni. Gak kata Pak Kaji, oh ngobrol ambil uang wedok. Ya buyar Pak. Benar buatan salah ini, buatan fitnah. Benar, sampean delok dewi, sampean deruk dewi. Sampean nyampe no, gak sampean tambah, gak sampean kurangi. Tapi juga disampein no, walaupun benar. Sing duwe akal dhewe kok. Ngene apa nggih? Dadi semua itu harus bijaksana Gus Abdullah masyaallah. Akhiripun, Pak. Bunyai sing gak duwe nasab iku mau. Akhire napa? Gelo, Pak. Gelo mlebu kamar meneng. Kiai ini ati berangkat ngaji. Disusul panitia. Masyaallah, Gus. Disusul panitia. Modelnya jamin terlambat kayak kula wau niku lho ngebut. Ngapunten ya Allah. Ngapunten Gus Bet, ngapunten. Wau wis kebut-kebutan wis. Akhire panitia ngukui, "Yai, anu yai, jame yai." Kayak anu supir kula wau. Ambek iki Bib Amar mantu. "Ba, terlambat, Ba. Ba, cepetan, Ba. Nunggu abad tok ini, Ba." Gus Maksum WA. "Bib, suwen cepetan." Yo yo waduh. Nggih dhewe aku. Dhewe Agus Maksum iku, Sat Abdullah iku, Toyib iku. Wah diserbu langitan aku. Oh akhire panitia wae nggupu kiai ini. Kiai ini ngomong nyai ini. Nyai. Nyai gak jawab, mangkel. Kan dilokno wong biasa mau kan. Oh gak tak rabi, gak ono sing ngurmati kon. Mangkel Pak terus inggung deh. Mau meneng nang kamar. Nyai, nyai. Nyai gak jawab. Mangkel model ini. Mau meneng ae. Ate nglawan kan gak wani nguyai. Meneng ae. Aku tuh berangkat. Serban kunti, jas kunti. Meneng ae. Pegel ya ini. Mau buka kamar. Sampai aku tak celok-celok kok meneng ae. Gak bisa kuping tanya apa? Jawabannya apa? Wong kula niki tiyang biasa. Sampai lah anak kiai. Lah terus karepmu? Sampai kan wong hebat, lu kan wong biasa. Gaya perkara, gaya perkara. Macem-macem. Wong kula wong biasa. Terus ngoten iku to. Gak usah ngladeni aku maneh. Terus.
njukuk jas dhewe, Pak. Njukuk serban dhewe, njukuk selop dhewe berangkat. Wis, gak usah salaman, berangkat teng. Wah, mau mangkel kaya ini. Darinya ini. Nek ngono tok. Berangkat. Toko pengajian ceramah, saudara-saudara. Muslimin muslimat harus tahu keadaan, lihat Palestina saudara. Wah, menggemparkan. Tapi gak ana wong tegang, malah guyu kabeh. Kene serius, wong sing hadir guyu kabeh. Kan gak enak, Pak. Lek ngelucu sampean guyu mantes. Niki serius. Lah kok guyu? Pegel. Sampean ini ketawa mengetawain saya. Apa ngurusi tegan? Ya, aku ngaji kan kayak tekan lo nyedotnya terus ya apa? Panitia lagi macam-macam. Insya Allah panjang umur melebu surga gara-gara tegan. Masya Allah. Ya Allah nak, Masya Allah. Enggak perlu dilut wae enggak menah kae. Ya wis nanti anu jangan pulang ya salat maghrib jamaah. Masih sane. Insyaallah. Terima kasih ya, terima kasih ya. Insyaallah. Si. Ngeternotok iku. Ya wis. Berangkat umroh ya. Ya. Insyaallah. Ngeten iki mboten kok pamer mboten. Ngaji sak praktekke. Kanjeng Nabi niku lumo, Pak. Kanjeng Nabi niku lumo. Lha iki ana penerus e putune medit. Iki putune Nabi sapa iki? Ngene apa nggih? Nabi kok kaya iki gak jalukan. Ana kiai Gus nek lho ya. Habib padha, Pak. Makane sampean nek ana Habib Gus Kiai kok aneh-aneh. Sampeyan iku niru sapa? Nabi gak ngono. Nabi ku. Makane sampean ketok kiai dhisik nang ngene. Tapi mboten kok kadang-kadang Kiai Habib niku njaluk duit uang kanggo bangunan masjid, gak apa-apa. Yo kek ono rek, kanggo bangunan masjid. Kanggo bangunan pondok. Lek kanggo bangun omahe dhewe. Gak perlu terang wis, wis disepuro kabeh wis. Wah, akhire Pak ceramah. Ceramah serius lho, wong guyu kabeh. Pegel ya ini. Anda ini mengetawain saya ceramah serius. Kenapa Anda ketawa? Ngamuk ya ini. Dasar wis budrek lan omah tego nang pengajian. Wong gak ngono sing wedi guyu tok, Pak. Gara-gara ternyata apa, Pak? Panitia BCI, Yai ngapunten Yai. Tiang-tiang guyu mboten ngremeno sampean mboten. Lah apa kenapa? Serbane sampean keliru kudunge bojo sampean. Ya. Ternyata kudunge bojo digawe. Mangkane ta wis gak usah macam-macam sing duwe nasab iki gak usah. Wong iku padha wae wis. Kene apa sing ngono ya? Kudunge bojo digawe. Dadi saudara-saudara mbek kudunge bojo rek ya dhewe. Eh selamat. Hadirin hadirat, atabakumullah. Habib Ammar Al-Idrus, Habib Husin Haddad, Habib Ali Al-Jufri, Habib Muhammad Al-Jufri, Kiai Haji Nadir, Kiai Haji Yahya, Kiai Haji Taha, Gus Abdullah, Kiai Haji Abdullah Faqih, Gus Afif, keluarga besar, anak putu mantu Kiai Bunyamin. Bunyamin Mu'alim. Oh, gak pakai Bun. Yamin. Oh, salah dengar rumah aku biar. Aku kan biar nyelok Kiai Bunyamin. Menengah ibu ngeku. Enggak. Kalau kan ada ceramah kan beriki. Mantun ceramah maulid atau apa hafla itu ya. Setelah ngundang kulo terus sedo. Terus baru ini kulo beriki malin ini. Insya Allah. Tapi biar gak nyelok Kiai Bunyamin, Gus. Aku di protes sama Gus Bet. Tapi yo menang aku ngaku ketemu Bunyamin dhewe. Tak celuk kepada yang terhormat Kiai Bunyamin. Yo menang ae deh. Dadi ternyata aku salah piye. Wis repot iki penceramah iki kadung keliru wis. Masyaallah. Wis selamat wis. Iya. Wong salah golek langsung disalahno, tapi wong salah ngerti yo lek awake menungso lek salah yo pantes sih. Walaupun penceramah yo tetep Gus wong menungso Gus. Dinasehati yo harus nurut nggih. Menasa Habib kadang-kadang yo. Di salah no malah ngamuk. Lek kula niki wong didikane
Kiai Jawa nggih. Nggih habaib nggih Kiai Jawa nggih. Kula mboten pandang urusan Jawa Arab, sing penting alim nggih. Nggih, kula parani wong kiai. Kiai itu kan tidak terbatas dengan wong Jawa. Cina lek pinter ya kiai, Pak. Nggih ta? Londo ya kiai. Penting alim. Ngurmati wong alim. Lah ngurmati wong alim niku masyaallah. Dijak noto iman Kanjeng Imam Gus Pet. Jenengan syukur alhamdulillah lahir dadi wong iman, bapak mbok iman, tonggo iman, lahir nang Israel. Naudzubillahi min dzalik. Nikmatnya iman. Pak polisi, Pak dan Ramil nggih, ngapunten ngapunten sedaya kemawon. Diajak para yai iling pangeran sampai nang kuburan oleh kiriman dungo. Cuma anake siji mati pisan mandek dongane. Makane duwe anak sing akeh ngono, Gus. Kan mau anake siji tok ya. Anake siji. Makane duwe anak sing akeh. Hadi sing kirim dungo akeh. Lek anakmu siji kirim dungo nyampe nang kuburan. Barang anake mati, tokone tutup, selesai kok sing kirimi dungo. Sing repot, bojone gak meteng-meteng. Ha iki. Iki repot iki. Lah terus ya napa, Beb? Lek sampe gak duwe anak, lek menurut Nabi Ibrahim, rabine. Menurut Nabi Ibrahim. Lek menurut kula mboten. Ati ngongkon rabine iki live konangan bojoku. Saiki repot ta iki. Kabeh di live salah ngomong. Iya, Gus, dilaporno, Gus. Masyaallah. Kalau gak punya anak, yo api ombek tonggo. Kayak Yai Nyaminin, Yai Yamin. Bolo ya ke konco ya ke, anak itu nggak no, anak itu kan tunggak no, tonggo itu nggak no, konco itu nggak no. Saya mentilok Yai Faki. Tiap hal pirangnya uang, Mbak Soleh, Badul Hadi. Artinya Pak ini pelajaran. Tidak harus jadi kiai. Api ombek uang, sampai mati uang itu kroso ditinggal. Ya Allah, jono rek. Biar api itu yang ngunusak ini mati. Dia macam Fatihah loh, Fatihah. Bila Syekh Abdul Qadir Jilani, wala kiai Faqih, wala kiai Marzuki, wala kiai wa iling jono deh. Gara-gara apa? Tiap tahun di Kisarung. Wal Fatihah ila jono, wala Fatihah iling deh. Kenapa? Api. Dwi anak sing akeh, kirim dungo kayak cerita nih Gus Bet bau. Konco akeh bolo, bolo akeh. Termasuk kulo kan, konco kulo akeh. Sampai nanti bolo kulo kabeh, aku lek mati itu gak nol. Hati lebok nol. Gak usah diholi, gak apa-apa, penting dilebok-lebok no, no. Habib itu bikin sing ceramah itu, ngawur itu, Fatihah. Kan lumayan kan, Masya Allah. Tapi intinya semua itu ngajak markake kita datang Gusti Allah dengan cara mendekat pada ulama Pak Kiai. Maka wis selamat-selamat wong cedek Pak Kiai wis. Kalau gak ngelangil, wis seneng ambek Kiai wis. Sampe gak mondok, seneng ambek Kiai. Ketok pondok liwat, alhamdulillah, pondok tambah rame, alhamdulillah. Ojo terus ngomel. Pondok anyar pondok sapa? Gayae pondok ngono iku lho. Ana ustaz ceramah sapa iku? Ya ya nyaran ta lu ngono gak usah. Ini menunjukkan penyakit hati. Sampeyan gak usah ngelangkan delok wong. Apa sing sampeyan ucapno ya iku sampeyan. Sampeyan ngomong elek, ya sampeyan iki elek, wis gak usah ngelangkan. Sampeyan delok Gus Maksum ya apa? Masyaallah. Gus ganteng sugih. Atimu berarti apik ngelem wong. Delok Gusmu ya apa? Delok Gus Bet ya apa? Delok kanca, delok pondoke ya amin. Sampeyan apa yang keluar dari mulutmu? Pujian, Anda terpuji. Makian, Anda yang perlu dimaki. Apa yang keluar dari mulutmu itu adalah dirimu sendiri. Gampang kok, Pak. Saat ini kita medsos nih. Ngilok no kono, ngilok no kini. Ya anjir apa ikhlasnya iku? Omongannya kotor-kotor, ya iku. Gua mana adik matuh binatang, gua matuh asu, wadus. Kucing, tekek. Wah ya, berarti dia tekek, Pak. Gampang, Mas. Sopo wae wis, gak peduli lho kula ngomong niki. Mau abib, mau kiai. Mau ustad. Ustad kok ngamukan setan lo. Anjing lo. Berarti apa? Dek dhewe sing asu. Cuma gak enak kan pelan-pelan ae. Ale abib ya bodoh. Saudara-saudara, kamu dobol. Berarti abibnya dobol, Pak. Apa yang kamu keluarkan ya itu, Pak? Adzahir idullu ala albatin. Wis makane selok kiai-kiai wae wis. Wis kene wis melok langitan ngono wae wis.
Niki kali Yai Yamin, Yai Fakih, insyaallah. Yai Marzuki. Wis melok Yai, ya Allah, cerita-cerita mau Gus. Niku gak cerita kitab Gus. Niki bukan cerita kitab Gus. Kula niki sering ketemu anak-anak pondok langitan niku. Niku dingin ben Yai Fakih. Kula nate salah, Pip. Ngelampahi nggih, sebutin kula sebut Pip ngelampahi napa. Oh, ten niku Yai Fakih ketok ten ngimpi niku. Ora usah diterusno. Langsung ngono, Pip. Lah terus, niku mandek, Pip. Wis itu nih lu sih ngajar, pak. Nih gue kiai, pak. Lu sampean wis paling selamat tuh semelok kiai sing normal-normal sing umum-umum buai. Kulo eling eling cerita, masya Allah. Belak urusan kiai ini golongan wali-wali, wong soleh-soleh. Eling semerap kiai Hamid pas suruh. Semerap kiai Hamid, masya Allah. Nih gue kulo diceritani tonggoy. Zaman kiai Hamid dereng gada. Niku nate ngejak lunga ten Jember. Lunga nang Jember. Kajine niku wau, tanggane niku wau. Soge, Pak. Duwe mercy. Senengane ambek kiai. Ati lek kiai ngomong, "Anu, Ci, aku tenang Jember." Iso, Ci. Takut, takut. Langsung sakit wis. Kerjaan dibatalno kabeh. Lek bapak kan dhewe. Anu, Yai. Satu hari iku 400 ya. Lho wong kiai kok nyewa. Kan di barokahe mobilmu niku. Kan lek di persewaan mobil, kiai ngaji ku gratisno. Kayak ono bensin, terno dhewe, mobilmu barokah. Wong kon kiai kok nyewa, motormu ilang kon. Ayo. Aku sering dilapori mbek wong-wong. Pip dongakno pip motorku ilang. Sik sik sik. Zakatmu beres. Beres, iki beres, beres. Lek ono kiai nyewa apa enggak? Nyewa. Uang kiai kon tarik. Kadang-kadang kiai ku mulai gak diamplopi, diuber mek tukang mobil mana. Ngene apa nggih? Kiai Fakih berangkat, Pak. Disupiri sampai Bekasi. Mercy, jaman biyen Gus, Mercy Gus. Wow, berangkat nang Jember. Mulai tukang pengajian selesai, mantuk delala. Bensin entek. Cek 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 cek. Yai, kai dari. Yai amin ngesep tak. Ana apa? Yai. Mboten laku Yai. Lagi apa? Iya. Panjang umur Yesus. Aku diladeni sungkan kabeh. Insyaallah. Allah. Lu nek ningali putra-putra Yai Fakih ling abahi piye insyaallah. Akhire mandek mote. Dari ini. Ya supiri, ngapunten Yai. Terima kasih. Ngapunten Yai. Bensinnya tau kasih. Iku ono melanggar, langgar iku musala, ono musala. Wis tak runuai wis. Longgo ya ini, teklan tasbih. Kiai masyaallah. Iki lek wong biasa ngamuk, Pak. Lah kamu gak kedelok, spidol gak, spidol gak delok. Lah ono tandae iku, entek bensin apa? Terus nang utekmu ndi? Dak ngono, dak Pak. Kiai ku dak ngono, Pak. Kiai ku ndak. Apa? Bensin entek. Oh, masyaallah. Entek. Kiai, gak apa-apa. Wancen wis bayai. Ngono nang. Iki larang iki, Pak, remeh. Kajine wis lemes. Lah terus pripun, Yai? Wis engko pangeran sing ngatur. Mobil mogok, Pak. Sepi gak ana wong blas, dalu. Jawabane apa? Gusti Allah sing ngatur. Lek sampean gawe akal. Sing ngatur apa ya macet, Pak. Jawabane Yai apa? Delokno kamar mandi iku. Jedinge ana banyune enggak. Yai. Pikirane wong kan, oh Yai ada salat. Kan ngoten ta? Didelok, ngapunten Yai, wonten Yai penuh Yai. Jadi, aku jogono sak cedhuk. Kok dijogono? Anu Yai, mboten ten mriki Yai. Jogono sak cedhuk. Mosok lek gak salat kan pipis. Mosok Yai pipis nang jowo rek, gak mungkin. Tapi gak wani bantah, Pak. Makane ambek Yai kok coba bantah to. Wis kongon Yai, wis Yai wis. Pilih nomor sisi, nomor sisi, pilih nomor lori, nomor lori. Oh, pilkada. Aku gak melok-melok, aku gak melok-melok. Aku gak melok-melok. Iki lamongan iki ya. Ono sing satu, ono sing dua, wis. Sampeyan melok. Gus Maksum ya. Wis melok, niat. Hormat ambek Gus Maksum. Lek melok jenengan, Bib. Lek melok kula.
Aku galeh melak-melak bagus satu. Iki paling diam ya aku deh. Tapi kula niki wong kala guru. Kiye fakir niku kula anggap guru. Malah mbah guru, Gus. Krana guru kula niku murid e Yai Fakih. Dadi pernah putu guru. Dadi kula kali Gus Maksum itu kalah. Di dalam suasana tertentu nggih. Aja menang-menangan terus Gus, ngono Gus. Wis mung satu mung dua sakarepe wis sampe melo-melo aku wis. Tapi guru mata mbek kene, aja bantah. Wah, akhirnya Pak. Cukup nak tidur. Nggih, tak tidur di kowe. Kanggo apa ya iki? Kan aja deng lek pipis aja deng, lek wudu salat aja deng. Sak tidur di kowe nggo nang ngarep. Kurang ngarep. Nang teras masjid. Betul, teras musala, lagar. Kene gorene. Dicekel sak tidur. Ambek bingung ya, apa kaji ini? Diapano ya? Bukaan tangki ini. Loh. Yai. Kenapa ya? Tangki ini bukan. Loh, anu ya? Tangki ini bukaan. Yang buka Pak, tapi mikir Pak. Wong montor mertua iki. Waduh, dibuka. Di sini lah, ayo sedeng kocok. Yo jebol Pak ati Pak. Aduh kok. Wis terus terang wis. Lek ngene iki gak NU Muhammad ya gak apa-apa wis. Mobil rusak Gus, ngawur ae. Tapi beda Gus, NU iku mandine NU. Sampeyan gak percaya mbek NU sak karepmu tak kandhani. Lho, iki NU Pak. Disoki banyu. Tret entah aja duk. Nah, hei, malah ya, iya kurang, isinya apa? Waduh, mati aku, banyu jeding, gerocok apa, dilepon toto Pak. Ayo berangkat, lu ya, buatan bensin nih, wes saya isi, kan banyu jeding ya, wes toh berangkat, tokon, berangkat Pak, di starter, jeng, ya, bismillah, insyaallah, masuk, ya ini kok ngono gitu Pak. Uang ngeten cerita-ngeten ini gak tau kumpul kiai, gak bisa ngerasa no. Iku kiai Pak, ya Allah. Cek, bismillah. Ngi. Cek, dung. Jeng, yai, mur, yai. Ayo ngamang, lu. Gilu. Lek kelas ini tolak enggak? Viral no. Lepuk no story. Boten. Ayo ngamang, uang. Uang hebat itu gak sibuk kepingin diketahui orang lain. Enggak sibuk men YouTube kan dirinya sendiri sampai gawe iklan barang. Iku lak kiai gak payu, Pak. Lho ngene Bang iki. Di iklan-iklan awak-awake dhewe, pidato-pidato dhewe, di syuting dhewe. Lek wis terkenal ya terkenal, gak terkenal bagiane wong dhewe-dhewe. Melok Nabi Nuh muridmu didik, Pak. Melok Nabi Sulaiman full. Gitu. Melok Nabi Yunus. Tambah ngeluh kan. Anak buahnya dapet sampai ngeluh nyemplung laut. Ini ku Nabi Nuh. Ono mana Nabi Sam'un, Nabi Samson. Gak ono umatnya belas. Kanjeng Nabi ini sampai ngeten. Dengar-dengar sampai mesem guyu kanjeng Nabi. Sahabatnya tak kok, ya Rasulullah lima dadak. Kenapa aku tertawa? Aku melihat saudaraku Sam'un, Nabi Sam'un. Samson, Sam'un namanya. Masuk surga. Berjalan sendirian tanpa umatnya. Lucu Nabi yo dhewean nang surga. Nabi Sam'un, lek sampean model kiai kok gak demo Sam'un niku. Apa ngelangel kok niku? Gak usah ngamuk, gak usah iri-irian wis. Lek golongane langitan niku Sulaiman, Pak. Sulaiman Muhammadur Rasulullah iku golongane iku. Ono murid kiai 20, gak tambah-tambah. Ikhlas go wedekno menerima murid baru. Gak lebih tekan 20 ngeluh ya ini. Gak usah ngeluh, Nabi Nuh sampean iki. Anak pondok tutup. Pondok buyar tutup. Karena muridnya belas. Siapa? Sam'un. Wis lunggu wis nyekel tas bedok wae wis. Padha wae dakwah macam-macam. Akhirnya Pak jalan mobil sampai di rumah. Alhamdulillah. Selesai. Banyu jeding, Pak. Mulai kaya ini. Kaji mulai. Meni bu kaji. Ya. Aku tenang Surabaya ya, di Blonjo. Ayo berangkat nang Surabaya. Pulang pergi. Gak tuku bensin blas. Mending nyambangi anake mondok nang Malang. Pulang pergi, gak tuku bensin blas. Wong wedok, Pak, perkara, Pak. Lho ya, kok gak tuku bensin? Gak usah takok meneng wae. Wong wedok kon kena ngono, tambah kepengin tahu. Wong wedok niku, waduh, tambah nguber, Pak. Wayahe turu, sik Pak, sing jujur. Kok gak tuku bensin blas iki ono apa mobil iki? Lah wis enak gak tuku bensin malah pengiritan. Yo irit, aku kepengin ruang aku bojomu ae.
Iya, gak usah. Gak iso aku pengen roh. Gak usah. Gak iso aku pengen roh aku. Gak usah. Wis ta ya, dari kepengen roh aku. Tak kandhani yo. Kon kok gak percaya. Percaya percaya wis. Emang kok pengen roh. Kok sampai orang dilo terus gak tuku bensin blas. Iya, ono ceritane tapi gak usah wis. Gak iso aku pengen roh aku. Ngowengkel-ngekel kalah, Pak. Rata-rata wong nang kalah mek wedok. Akhirnya ngomong, yo iku di anu. Di sini banyu jeding sampai ya ya. Wah, ya, gak rusak dah. Lebih jadi gak rusak itu. Bisa kan kok ngolehi loh. Kabin normal kan pom, bensin, solar di lebok. Banyu jeding, yo putuh yang pengen, yo putuh. Bukti ini normal. Yo yo sih, mak kepingin roh aku. Gak usah. Dari ini kiamat, gak usah ngomong wah. Gak percaya aku kepingin roh aku. Dibuka, gak usah. Dipelbu garasi, Pak. Buka, gak usah. Buka, gak usah. Buka, gak usah. Buka, gak usah. Tunggu, ini perkara, Pak. Ngurung-ngurung. Ini apa, kaji? Makanya hati-hati. Yang kamu dengar belum tentu sesuai dengan yang di pikiranmu. Nyambung, betul? Karpe. Apa yang kau dengar belum tentu sesuai dengan apa yang kau pikirkan. Wong ini buka tangki kok. Tapi dalu-dalu, Gus. Buka tangki ini. Buka. Gak usah buka, ojo bu. Terus pikiranmu apa? Ayo ngeres kan, ngeres kan. Oh akhirnya Pak, dibuka. Waktu dibuka, si tak cekel. Loh ya. Dicekel Pak, anyep Pak. Diambu banyu biasa. Masya Allah. Wis tutup pun ya, hilang barokai Pak. Di starter, gak kena mana banyu Pak, balik. Gara-gara apa? Gak percaya ambil kiai. Bubar gue tak ada. Ono arek-arek Gus. Njaluk donga mbek kaya jimat, Gus. Teko mah dibuka jimate. Tak tiru ta. Ya kan tiru ya gak iso. Tulisane mek ngene to lho. Bismillah Muhammad lam lim lam. Wis. Mek ngono tok. Kon gawen iki lho, Pak. Nagih utang ki lancar kabeh, Pak. Tapi sampean buka, sampean tiru, ya dhewe, Pak. Bismillah iki ae mbek bismillah sampean ping 1000 beda. Paham, Pak? Insyaallah. Enten tiang di pesen nih kali, ya kayak gitu nih lah pesen kita nih, ya hormat kali kiai, ya ojo lali ambil kiai, opo-opo wai nango kiai, selamat-selamat sampean. Lalu ini Bapak Idewi, cung, ojo lali ambil kiai, ya opo wai ambil kiai, selamat bawamu. Sedo Bapak Idewi. Akhirnya kiai Mbak Idewi, dilampai temen. Tiap ate nopo ngotong nang kiai, dan nanti kiai Mbak Idewi, ate kerja di pabrik, ya sanjang ambil kiai. Kiai, ngapun ternyai, kalau pada kerja, ya. Oh iya, anu, dinoy Senin yo. Lek berangkat melburi Senin wae. Ojo Kemis Senin. Lungo niku. Ono hitungane Pak Senin iki, Pak. Iki lek tak terangno dawa iki hadise kowe iki bab Senin tok iki. Iki dina apa iki? Mara robak laban tukat tu ono jam iki kan. Ana mata robak laban tukat walam tasamak sab tukat Sayyidina Ali. Aku dina rebo gak ngombe susu. Iki susu ndek kan. Lek rebo gak oleh. Lek wong pinter gak bakal ngadeni ngombe susu. Pak. Ana wong kok rebo ngladeni ngombe susu. Ngajine durung totok iki. Saya dinali gak ngombe susu, rebo. Para alim, para ulama ndak gelem. Rebo. Walam tasam maksab tukot. Gak gelem mangan iwak dina Sabtu. Dadi lek sampean Sabtu yo aja mangan iwak. Iku dudu sampean ngerti ngaji. Walam tasar wal gum tukot. Aku gak tau gawe celana gak ngadeg, ambek lunggu. Walam ta'ammam gaat tukot. Aku gak tahu gawe serban keadaan lunggu tapi nggak ngadeg. Iku dino Pak wis. Wah akhirnya sowan dino Senin ya buka Pak kerja. Iya alhamdulillah Pak lancar kerjaannya. Sampai dia iki mbake buka warung. Yang mbake ya iya kalau buka warung ya dongak ya. Oh iya. Warungmu jenengno warung Makmur Jaya. Buka Makmur Jaya. Nerima pesanan catering lancar Pak. Apa yang disampaikan oleh ayahnya ternyata berkah betul Gus, barokah betul. Makanya barokah ini gak iso dipaksa no Pak. Barokah bil hikmah. Wis hikmah iku ya apa? Wis ngladeni wae koyo iku mau sapa? Nggo tekan iku. Iku mau barokah hikmah 1000 ya kan? Akhirnya Pak. Arek mau tambah sugih, tambah sugih dan tambah sugih, tambah sugih Masya Allah. Kenek arek wedok ayu. Arek wedok ayu. Ketemu nang pasar Babat pojokan. Ayu arek. Diparani. Arek isin-isin ngono, Pak. Tambah bikin semangat kan. Tambah ado diuber.
sampai teko omahe. Gak kuat diparani bapake. Anakmu oleh gak oleh tak pe aku. Aku jenenge sapa sebut to? Tak rabi anakmu. Bapake kagum ambek arek iki. Kamu kerja apa? Saya punya warung 17. Wih. Punya kafe 8. Wah, cocok ya. Ya wis rabin. Wah, dirabekno, Pak. Satu masalahnya apa? Lali gak pamitan, gak njaluk donga ya. Kyai. Masalah sampean delok mburi ini. Temenan. Kawin seneng-seneng suki, meteng, lahir umur 2 wulan anake step, 3 wulan anake jempor. Step bablasin lho, Pak. Normal, step berlanjut. Enten mboten ngeten iki. Oke. Pengkor ngene bapak, Pak. Ngene Pak miring. Arek wedok. Diobatno kono, diobatno kene ndan gak mari-mari. Digowo nang Singapura gak mari, digowo nang kono gak mari. Arek iki ngomong, "Dik, koyo-koyo ya aku salah iki, Dik." "Apa, Mas?" "Ayo njaluk donga kiai." "Lha apa? Wong dokter Singapura hebat-hebat kok. Musuh kiai paling di wes-wes-wes ngono tok. Wah, gak percaya aku." Kata PNU, Pak. Iki lho. Mangane sampean wis NU ae selamat-selamat. Lah terus sampai berobat donya entek, warung entek, toko entek, sepeda motor entek, mobil entek, sawah entek, omah nyewa gak mari, Pak. Wis gak waras, singkat cerita bingung deh. Dik, digawe nang kiai wae. Dokter samono akeh wis mari. Kekep gak gelem, tetep gak gelem, kekeh deh, gak mau. Mau kata PNU, mau akhiri wis pegel deh, ya Allah. Lapo gak nurut bapak pian rek, kabeh aku nang ngene kiai kok gak nang kiai aku ya Allah, nangis to. Denger-denger nang arepe oma mbek. Denger-denger mbek. Nglamun. Lah kok ono kiai liwat, Pak, guru nih, Pak. Di tindin tindin. Noleh. Yai. Ya Allah, Yai. Mencolot tangane diambungi mobil durung mudun. Durung mantek. Statere durung paten. Yai, ya Allah, Yai, diambung. Ya ini enggak sedo. Ngapunten ya iku mboten sowan. Lami mboten mriku ya. Gak apa-apa. Awakmu gak nang omahku ya aku sing nang omahmu delok, Pak. Kiai temenan iku ngono, Pak. Gak disowani gak ngamuk ndak. Mung gak disowani pisan ya pengen lara ta opo. Kon gak sowan ambek aku kualat. Oh, apa iki gak ono daun. Mboten diparani, Pak. Diparani. Allahumma sholli ala Muhammad. Mudun kiai, monggo ya. Iya iya iya. Alhamdulillah. Nang ati nih jaluk donga aku. Jaluk donga. Dek, dek, kopi. Yo, ono kiai. Kiai neh. Enggak seneng kiai ngono, Pak. Alah kiai neh. Akhire lungku ngobrol cerita wak sembuarang sampai kiai ini pamitan. Kiai ini mulai pamitan. Sampai selesai mulai baru sadar, Pak. Ternyata lali gak njaluk tunggu. Aduh, mati aku. Kok gak njaluk tunggu aku? Dek, dek, dek. Kopi sing kon ringkesi gelas e mau ndi? Ono apa? Sisane kiai. Pikirane dhek gak oleh donga, oleh bekasi. Al barokah tabarruk bi atharis salihin. Berkah itu ngalap keberkahan dari bekasnya orang soleh. Gelas e, lunggune. Itu berkah. Tabarruk bi atharis salihin. Gelas, gelas, gelas. Sing ono sisane dhek mau. Lho sak ora kabeh bersih Mas. Lho. Titik mau sisan iku barokah kiai goblok ngucik nemen. Iku ya Allah, lek bekasku kon buang, bekasmu kon buang, lek bekas iki ya iku barokah. Alah. Gawe neng, gawe neng. Apa ngombe bekas wong goblok gawe neng ya Allah. Pegel, Pak. Wis donga batal. Kopine kasih saya dibuak kabeh. Diparani nang pawon. Kudu banteng aku. Kon iki goblok iki nemen. Alah, alah ngono ae bingung. Mangkel teh, melbu jeding, Pak. Melbu jeding. Teko jeding. Dek. Apa nek Mas? Rinio. Moro. Melbu, ma. Loh, melbu dibuka titik. Melbu, melbu, melbu. Mama. Wis, tuwek ora melbu jeding wong loro lapo to. Wis ta melbu, mama. Iki lho delok ana ala wis seru aku. Aduh. Pikiranmu kan sing gak rungono sih. Ternyata ngongkon melbu mau ono maksude sing wedok sing salah paham. Melbu, mam.
Malbu ae kelu deloken. Alah kowe seru-seru tapi. Kon ngomong apa? Deloken. Akhire malbu. Malbu. Ternyata sing lanang pakaian lengkap durung wow, durung buka, pakaian lengkap. Kok ndelok apa? Iku lho deloken. Nang cendelan, Mas. Delok. Apa iku, Mas? Delok. Lu katok, Mas. Apa katok? Duduk katokku, duduk katokmu. Mau kiai nang jeding. Berarti kiai katoke kari. Paham? Berarti katoke kiai. Lah terus apa, Mas? Lho, dhewe kopi kon dua bekasi. Aku njaluk donga lali. Ya barokah katoke. Wih, ngomong. Wis meneng oh. Aku wis pegel wong NU kamu kalah-kalahan. Gak peduli. Kon gak gelem barokah, gak urus. Dijukuk katokmu, Pak. Jukune banyu mak mangkok kayak iya kuah. Dilebokno bak mangkok diubik sing wedok mules wetenge Pak. Waduh. Mas iki NU gendeng iki. Duh, dari wong Jawa ku NU gendeng, patar sing gendeng dhek. Gak percaya, buktekno. Mas kok kanggo opo to, Mas? Wis meneng oh. Aja nurut-nurut. Aku ket ben kalah terus kon. Saiki aku wani. Nurut. Gak gelem ya wis. Anakmu tokno kok kamar. Gak usah Mas, mau. Wong anak ayu-ayu kan ate diusapi katok mah. Dari sing wedok, dari sing lanang, ora urus anakku. Cukup, Pak. Nek kursi roda, Pak. Meneng nak yo, sabar nak yo. Tak usapi katok nak yo. Akhire katok mau diperes, Pak. Banyu diombekno, Pak. Sing wedok munek-munek wih. Dak karu-karuan. Sing lanang gak urus diombekno, diusapi, diraupi, katok diusapno, Pak. Diusapno kabeh. Lho ngene iku, Pak, pangeran kadung melas ya Allah. Barokah. Ngadek, Pak. Ngadek, melaku Pak. Dari tempat itu, Mas. Lho kok melaku Mas? Mangkani melo ONU kandhane. Akhire. Insyaallah. Akhire, Pak. Dari tempat itu, Mas. Kok mandi temenan Mas Kiai? Lho Kiai kok mandi? Kon gak biyen-biyen, anu donyamu gantek. Wis kasep. Akhirnya oleh katok ngene iki terus ya apa? Katok-katok lah. Ayo nanti macam-macam kon. Iki burung serbane katoke wis masalah, gak percaya kon. Oh, akhirnya Pak diusapno mlaku. Ngadeg masyaallah alhamdulillah tangane diangkat ya Rob. Berkat Syahdul Qadir Jilani berkat wali Allah berkat kiai Allah anak kula waras ya Allah. Ditonton anak mlaku. Sing wedok ngene tok. Ya Allah. Hebat tenan NU rek. Wah. Mas. Apa? Wis pekeli. Apa? Dadaku lho lara, Mas. Lah terus apa? Aku ngilang katoke, Mas. Hei! Kan ngopo? Aku ya barokah, Mas. Tadi NU wis, tadi NU deh. Ngati macam-macam melo, Pak. Ya kelo. Katok mau dicekel, Pak. Dicekel, diusap lho dadae. Ambek sing wedok. Lah enggak tapi NU, tadi NU, Pak. Wong-wong kulit ke pojok tadi NU, tadi NU. Diusapno, Gus. Dan diusap lo, ya Allah, waras ya Allah, barokatul kadok ya Allah, waras ya Allah. Pas ngusap sama dodong ini, ono suara ketok. Assalamualaikum, malikum. Wong lurik nolet bareng Pak, nang lawang. Mas, kok kayak suarane yai Mas. Dari sing lanang, enggak, itu juga kadok, idilah. Sing wedok kisinan Pak, nyokok kadok ini Pak. Iki lak konangan kan wong wedok kan isi mewarana. Mas, gowon Mas jare. Lho, yo gowon kon, uncal-uncalan. Ji, assalamualaikum Ji. Nggih, gowon. Pat bingung sing wedok dilek ini Pak, dilek mburi Pak. Konangan go katoke wong isi Pak. Dilek mburi ngene, buka no lawang. Kiai ini temenan Pak. Kiai ngapunten Kiai. Iya. Barang kono sing kari. Lho iya ta, Dik. Ya ta. Mata. Iki wis ngejer Pak, sikile sing wedok iku wis isin Pak. Nggih Yai. Sing wedok jawab, "Nggih Yai, ngapunten Yai, mumpun kula aman kok Yai." Iya. Anu jukun gawane tak gawoi. Lho, mumpun Yai. Sik telas. Mangke jenengan sakit madaran, sakit perut. Gak apik wong telas digawe. Mangke kula PP, kula setrika, welah gaya wis nek barokah kan. Dari Yai ini, gak usah. Ada di PP bareng, gak usah. Tak gawe saiki. Loh, ampun Yai. Teles Yai. Sama tak gawe ini. Loh, Yai. Ampun Yai. Mungkin sakit perut. Loh, gak apa. Mau kocok motok. Loh.
Yai. Jeneng kari nopo? Kacamata. Kacamataku kari. Lho Mas, lagi katoke sapa to, Mas? Iki katoke sapa? Kok katok-katok apa? Lho ngapunten, Yai. Niki sing kari katok. Ya enggak. Wong kiai kok katoke kari. Lho kan pengen aku gak katok. Ngawur rek niku jiji. Ya apa buka jiji? Lha terus, kacamataku kari. Terbundi nang jeding. Lho terus jeding katok ya. Garu aku. Dolek kacamata yo teman nang jeding, Pak. Niki ya, lho iki tak gawe. Lha apa lara weteng? Wong kacamata. Yo gak apa-apa. Tak gawe gak apa-apa. Lah niki lho katok iki sinten ya? Lho aku mau nang jeding mau mari aku sopirku. Wah. Lah terus berarti yo katoke sopirku. Sopir arek Madura, Pak. Cong cong cong. Ni pakaine sapa? Pakaine beken. Engki ya. Niku katoke be sengkok ya. Yo katokku ya waduh langsung mules maneh wetenge, Pak. Sampeyan paham? Apa yang terjadi? Kumpul kiai lho barokah, Pak. Supire tok niku lho barokah. Sahabat itu kumpul Nabi, Pak. Nabi ini barokah, sahabatnya barokah. Kiai ku melok Nabi, barokah. Duduk kiai ini tok, supire ini lu barokah. Maka sampe lek kepengin oleh barokah. Dolek kiai ini gak ono, supire. Tapi gak usah katok barang gak usah. Insyaallah napa engkang kula sampeake. Intine kula ngajak remen, seneng, tresno. Datang penerusipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Semoga kita bisa mudawamah terus cinta khususnya kepada keluarga besar langitan, Kiai Amin, Kiai Fakih, Kiai Marzuki, dan Kiai-Kiai yang lainnya. Semoga manfaat, berkah. Saya mohon maaf jika ada salah ucap maupun kata semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Boro rawuh hadirin kami nulia mekaten sampun. Kita diriakan sarangan Maidatul Hasanah dinipun nyadipun Habib Mustafa bin Muhammad Al-Idrus. Mugi dados ilmu ingkang manfaat masalah lan barokah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin.